Ayo mangga kanggo sanak family sami milet. Bapak Nono, Ibu Mani, Bapak Yono. Bapak Yono. Pantes di sawah wadon lan lanang risi manis besome karo somae ari gawe bunga Mimewadi sing ditebangi Mimewadi sing paling eman kelawan sayang duh Mimewadi minangka kang sing ditebangi wong suka dadi Mimewadi tambah lawas tambah kelingan duh Mimewadi wong suka dadi Mimewadi wong suka dadi Mimewadi sayang do Mimewadi wong suka dadi Mimewadi dewe wong suka dadi Mimewadi jambu wala jambu kaboni tuh Bapak Yono Ibu Mani bisa was ketemu Mani ngingetan balik ke ngulo diwaseda angger bikelak kilingan kenang sayangi duh Mimewadi kilingan kenang puroli bos Malaysia sing gue slot bos Malaysia sudah slot sing gue Malaysia minangka sing gue slot yang ditemengi sing wong Malaysia sudah slot minangka kang sing ditemengi sampun lali masalah wase wong Malaysia sudah slot wong Malaysia sampun lali selawase wong Malaysia sudah slot wong Malaysia sudah slot ngucapaken matur kasuwun sanget duh Mimewadi sing gue slot sampun lali selawase Aruan ayo disambung maning bos Malaysia slot seminangane sudah Malaysia sing paling eman kelawan saya wong Malaysia sing duwe slot minangkane sampun lali masalah wase yen mlaku iring-iring gawe ribut bapayung gawe ribut sepanjang zaman Ekamajaya Amarati pribasane hari senang uripe do Mimewadi wong suka dadi wong Malaysia minangkane sudah slot sampun lali kang ditembaki sesampune matur kasuwun dumateng Bapak Yono sakeluarga Ibu Mani sesampune mali matur kasuwun muga
Moga-moga diparingi waras sehat yang akan rezeki ini Bapak Yono mama tuan rumah